keluarga ageng Pak Suyatno. Pak Suyatno. Wonten ing daerah Kota Tumpuang. Nggih. Mriku. Siang menika mong tamu Bapak Suyatno. Nggih. Makaryo, nggih sugeng makaryo Pak Suyatno. Ya, ayo rek, ayo tre. Kenyang asmoron dono yondo pamundut sekondara mundur suyat nonggel. Iya yung iya. Mangga. Anjasmoro. Mas Hendra ki apa kuwi asmoron dono mas? Thank you.
senadyan sira pinunjung aja aja Elingo urep iku prayoga enggal waloka iya langgang-langgang campur sari Mas Bodo, inggih matur suwun mriku pamundutan sakipun Bapak Yatno.